berarti esi nang jero pegadean. Mulane terkadang ngapurane ya ana bocah kok mriangen bae. Utawa bocah kok ngomong-ngomongane angel ndablek niku mungkin karena dereng diakiko. Wis diakiko tes ndablek mungkin karena lingkungannya, mungkin karena cara parenting pendidikannya. Lah bareng wis gede tua esi urung diakiko, kadang-kadang sholat males, ngibadah males, mungkin karena durung akikoh niku. Mulane nek uang kok durung diakikoh berarti esi nang jero pegadean. Disembelih nah hewan akikoh karena klicire getih niku minangkani nebus uang nang jero pegadean. Mulane nek bayi wadon wedhuse setung. Nah kayak gue nyong direwangi kadar jawab galtok pe pelit. Ulang jenengan jawabane ya kayak gue pas sote baleni ulang akikoh niku bayi wadon wedhuse setung, bayi lanang wedhuse kal. Mumpuni nyong mbiyen pas anake lahir jan aku akhirnya nyekel duit babar blas. Bareng anake nyong wis gede tetep esi urung bisa mengakikoh. Kue kepriwe ya saumpama si bayi umur 7 dina wong tuane tetep urung nyekel duit nggo tuku wedhus. Anak umur 21 dina tetep esi uranana duit nggo mengakikoh. Bareng anake wis terlanjur gede esi urung nyekel duit ke wong tuane wong orang duwe. Si anak wis perawan, wis bujang, wis brengosen ben ngisor dhuwur. Wis kerja dewek, bisa golek duit dewek, tuku wedhus dewek, digawa bali ngomah disembelih. Ya ora disembelih dewek, kaya ora tangga temen kok. Kesenangannya mau dawak dewek kawit mau. Disembelih ngomong akikoh dirinya sendiri niku akikohnya sah. Akikoh apa bu? Sah walaupun sing tuku wedhus kue anake dheweke tetep niku akikohnya sah. Soale wingi wonten kasus tenggene tanggane kula teng Cilacap. Biyunge dadak merantok maring Taiwan. Nggo mbiayani anake ngaji ya sekolah ya mondok. Bareng anake wis perawan, wis ana biaya nggo ngaji sekolah sedina-dinane nang omah, nembe wong tuane bisa tuku wedhus mengakikoh anak perawan. Lah tanggane ulih kebagian daging akikoh kona sing nyinyir julit kayak wis dagingnya sekutil-kutil. Bocah perawan nembe kaki sia-sia, ora nana barang ibadah sia-sia ku ora nana. Kabeh kowe ana petunge wong niku ana aturane. Jangankan bocah wis perawan, contoh niki kados Pak Sakirin karo Ibu Siti Rohayati. Rohayati apa ya? Bener. Ternyata putrane mpun sedo meninggal dunia. Wong tuane mampu niki mengakikoh si anak. Maka menawi putrane kok memang sudah lebih dari umur 6 bulan kados panjenenganipun Bu Siti Rohayati bayine menika mboten nonton ketika umur 6 bulan di dalam kandungan. Berarti kan pun nonton ruweh. Mpun wujud menungso. Wong bayine kula mawon pas kula keguguran, bayine kula umur 4 bulan sedasa dinten bareng medal niku memang nuwun sewu sempurna bentuk rupane. Cuma menawi kasus kula niku kula ketika pengajian teng Palembang, wangsul saking Palembang kula ngisi pengajian 4 lokasi. Barang kula cek tenggene klinik langganane kula jebule bayine niki pun mboten nonton nyawane tenggene kandungane kula. Dados detak jantunge niku pun mboten nonton. Bukan kula mboten bukannya kula ngeyel mboten, tapi jenenge menungso kan hanya punya don. Don niku prasangka. Lah prasangkane menungso kira 100%. Akhirnya saya cari solusi, golet klinik lintune sing beda. Kula cek malih ternyata sama vonisnya. Esih kula berusaha untuk mencari solusi yang lain, kula nganti mlayu maring rumah sakit Karyadi Semarang, temriko tetep cek ketiga kali vonisnya sama, bayine kula pun boten nonton detak jantungnya, sehingga memang harus cepet-cepet dikeluarkan.
karena memang ibaratnya pun dados jenazah tenggene kandungan, tapi dokter niku menganjurkan tidak untuk operasi tapi harus dikeluarkan secara normal. Akhirnya kalau diinduksi, ternyata diinduksi niku utawi dipacu sakitnya niku 2 kali lipatnya wong babaran normal. Rasanya ora karu-karuan banget Pak Banser, tak ngerti ya. Lah kan wong lanang gurung pernah nyicipi. Ngomongin jenengan wis bola-bali wong anake berolas wis. Wong lanang kun ngertine nyeponsori. Ternyata rasanya niku sakitnya luar biasa, tapi tenang ibu-ibu semua, istri-istri yang solehah kabeh Allahumma. Kata Imam Al-Ghazali, ibu rumah tangga kalau melahirkan niku pasti sakitnya luar biasa. Karena memang secara ilmiah niku sekitar 300 lebih urat niku putus Bu. Sakitnya niku luar biasa. Sehingga kata Imam Al-Ghazali, larane wong babaran yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah itu adalah dalam rangka menggugurkan dosa-dosanya seorang ibu. Keren apa keren? Keren, mulane dadi istri sing seneng metengan. Lah meteng ping 7 berarti kan nguras dosa ping 7 gue. Ya Allah, beda kalau orang yang berbuat zina sampai hamil, maaf nggih, wong hamil di luar nikah rata-rata babarannya kepenak. Kepenak itu bukan berarti nggak kerasa sakit nggih, ngapunten. Ya kerasa sakit, cuma kepenak. Kepenakan itu tidak pakai bantuan alat medis pun, sampai tidak pakai tenaga medis pun bisa rata-rata wong zina niku nggone hamil babarannya babaran dewek niku. Kayak wingi niku tangga niku lo rame, sempet viral niku lare umur 15 tahun hamil di luar nikah. Piyambake niku menutupi kehamilan dari orang-orang dan keluarga dengan cara dibentingi terus selama hamil. Bareng hamilin pun 9 bulan, jebule ternyata wis mandan rasa-rasa anak kepingin babaran, tapi pas lagi jalan-jalan nang mall pusat perbelanjaan lambarang kebelet dheweke langsung maring toilet gue ning kebelet gue bukan buang air besar tapi babaran niku. Ternyata babaran teng toilet umum paling kan cuman lebar niku 2 kali 1 meter niku guandon babaran, dan bayi ini lahir sehat niku cuma langsung dibuang nang tong sampah. Lebar timbang maring tong sampah dheweke niku mlaku kaya dene tidak terjadi apapun, si bayi ini wis dibuang. Jangan nganggo celana jeans dinggo maning niku mlaku kelihatan teng CCTV setelah polisi olah TKP. Lah si bayi niku ketemu karo cleaning service office boy nang tong sampah wis dalam keadaan digerumut semut malah niku Bu. Pancen supermarketnya radin boten terkenal ora pati rame sehingga bareng digawa maring IGD jan bayine apik banget ya sehat. Lebih kadang-kadang sampai terherman-herman kayak gue ya. Oh bisa ya. Wong kita niki yang sudah menikah niku terkadang nun sewu anak sing ujiane lawas urung-urung diparingi keturunan atau ndek arep duwe anak be ujiane kata. Tapi nang apa wong zina jan meteng be kepenak banget. Lha kuwi bocah 15 tahun kok ngerti-ngertine cara nggone nglebokna kuwi jajal. Wong nyeng wis payu rabi wis nikah kayak kibe esi lugu dan polos begini saya. Sing 15 tahun ya Allah, sehingga Imam Al-Ghazali memang ngendikaaken nek ana wong hamil di luar nikah kok babarane kepenak karena niku justru azab. Babarane kepenake niku adalah azab. Azabnya adalah dia tidak merasa menjadi seorang ibu. Mulane rata-rata setelah melahirkan langsung tega buang bayine karena tidak ada rasa perjuangan yang begitu sangat berat ngaten niku modele. Mulane panjenengan yang ibu rumah tangga atau sudah nikah puluhan tahun masih belum diparingi momongan sing sabar sak letawis. Kabian ujian niku jenenge wong berumah tangga kanggo meningkatkan kualitas wong gone rumah tangganan. Moga-moga diparingi kuat dohir batine Allahumma. Kembali malimo lagi cerita apa ya kok dari tekan kono ya. Oh ya kekah. Tadi Pak Sakirin, Bu Siti Rohayati
ketika jenengan duwe anak, duwe putra, wong tuane mampu ge mengakikoh anak, tapi si anak wis lahiran metu, wis dadi bayi menungsa, lah kok ternyata arep diakikoh sudah meninggal dunia terlebih dahulu. Kok orang tuanya mengakikoh almarhum anaknya, maka ngesuk tanggene akhirat akan berubah dadi syafaat pitulungan kanggo wong tuane. Allahumma sampai bayine lahir lanang, berarti kan kudune nggone kekah wedhuse kalih. Ternyata wong tuane saking ora duwene, katakan buruh teng pabrik lah, duwite mung-mungan. Ternyata bisa tuku wedhus nembe siji. Kuatire karena dhewek ora bisa ngrumat wedhus mbok nganti kering, maka kowe wedhus disembelih disit nggo mengakikoh bayi lanang. Mengko bar nyembelih wedhus siji ngumpul nak nggo tuku wedhus sijine maning niku akikohnya sah. Tekulang. Bu, bayine lahir jaler lanang. Berarti kan kudune wedhuse kalih. Jebule wong tuane mampune nembe tuku wedhus siji. Tapi ora bisa ngrumat, kuatir kering utawa napa-napa, akhire wedhus disembelih disit. Nggo mengakikoh bayi lanang, lebar niku ngumpul nak maning duit nggo tuku wedhus sing sijine maning, alias kekae dicicil. Di apa? Dicicil niku pun sah, Bu. Dadi orang anak Islam niku memberatkan hambane ibadah asal gelem ngaji. Insya Allah urip nganggo fikih malah kepenak. Kenapa kok mawi diakikoh? Karena memang wong nek kurung diakikoh esih nang jero pegadaian. Klicire getih menika adalah kangge nebus wong nang jero pegadaian. Malah nek akikoh niku hukume pancen berkaitan dengan waktu. Tapi kok dinadaraken, kayak contoh begini, ya Allah ngesuk nek anake nyong kok lahir sehat waras selamat, nyong gone ngekah anake nyong nganggo wedhus Jawa randu umpamane, niku nadare pun sah niku. Lah nek nadar kok berkaitan dengan akikoh utawi kurban niku nganggo hukum dewek. Contohnya makin iki, nek anake nyong lahir sehat waras selamat, nyong arep ngekah anake nyong nganggo wedhus sing gede-gede. Bareng anake lahir temenanan, maka wong tuane sing mengakikoh anak kok bernadar, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Selama ini kan simpang siur nang masyarakat. Kadang-kadang nek ana wong kekah mesti tanggane grundengan kuwi sampean sing ngekah aja mangan daginge wedhus, ora ilok ora kena bae nek ora dinadaraken. Nek dinadaraken contoh kayak wau umpamane, ya Allah nek anake nyong lahir kok biyunge nyong bisa menangi anakku lahir umpamane niki, maka nyong gone ngekah anake nyong insya Allah nganggo wedhus sing sae-sae, lah niku nadare akikoh sah. Maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daginge akikoh. Tapi nek kepingin banget kepriwe, ora ketang mending tuku daging setengah kilo maring pasar, dimasak terus didahar monggo. Tapi memang tidak diperkenankan makan dagingnya akikoh niku. Atau nadare kok dikaitkan dengan kurban. Ya Allah, nek duwite nyong genep 50 juta, nyong arep tuku sapi sing gede nggo Idul Adha tek sembelih. Niku nadarnya sah. Maka ketika duwite wis genep 50 juta, nggone nyembelih sapi nggo Idul Adha, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban niku wau. Nek mboten dinadaraken monggo badhe ndahar mboten masalah, tapi nek dinadaraken maka yang bernadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Nek kepingin banget kepriwe, ya menawi jenengan uli jatah daging kurban sekang tanggane sing pada kurban, utawi jatah sekang masjid utawi saking tiang sanes, boleh didahar. Asal ya sing penting dimasak disit. Ya iyalah masih galak dadi sumanton jenengan. Malah gitu terang nah ben kena.
Maka hari ini adalah hajat dalam rangka sepisan khaulipun putra putrinipun Pak Sakirin kalian Ibu Siti Rohayati nggih menika almarhum Ananda Dava Priyono dan Ananda Sanin Khafifatun yang alhamdulillah plus dalam rangka tasyakur keluarga besar Ibu Siti Rohayati. Karena biyen pas kula nglampahi khol pertama teng daleme Pak Sakirin sing nanggone Kali Kidang niku setelah nanggap kula Bu Siti Rohayati niku ngucap, ya Allah nek ngenjing kula kok saged hamil malih apa malampun hamil pancen kula dongakaken jenengan sing sabar, muga-muga jenengan sabare ndadosaken ganjaran pahala lan diganti diparingi momongan malih. Kula ngucap ngaten, ternyata grimis sudan iki kowe. Sing ora oleh kebagian taruh paring endi nggih? Mari ngene, mari mriki teng mriki Bu monggo-monggo. Je niki tes wonten ruangan ora ketang secelek kobekan nggih kene nggih. Secelek kobekan. Mangga. Grimise mandan lumayan. Sing ngasta payung nggih mangke payunge diagem. Alhamdulillah Gusti Allah maringi tanda-tanda kekuasaan dan kebesarannya. Mau panas terang luar biasa, nggone panas pengentak-entak banget. Jebule niki langsung dipun paringi rezeki murah Jawa. Monggo sing ngasta payung-payunge diagem. Monggo. Kali mados lokasi ingkang sekeco. Kali disolawati sesarengan nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Disolawati rasi daudan ya Bu ya. Pindah ngalor. Karena lor mbok kana lor. Ya pindah ngalor. Jujur mawon kula niki memang alhamdulillah gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyone rasa ngenyek sampeyan ya. Ki ngomong temenanan. Nyong bisa ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Umpama sak mangke turun Jawa niku ya tandane kita dipun paringi tanah sing subur, tanah sing makmur, dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari bencana, dijauhkan dari malapetaka. Amin Allahumma. Lanjut. Terus nanti jam 5 sore salat asare setengah 6. Ya mudah-mudahan pengajiannya lancar barokah. Amin Allahumma. Kembali malih dadi mbiyen Bu Siti Rohayati lebar nanggap kula barengaken terus cek teng rumah sakit. Ternyata alhamdulillah beliau menika divonis hamil. Alhamdulillah. Bareng hamil menika terus ngucap, oh ya Allah, berarti niki jawabane kula nggone sabar. Ternyata pancen wong sabar menika nang Gusti Allah kangge nguji naik kelas lulus apa orane. Niki alhamdulillah nyong didongakna karo warga masyarakat, didongakna nang biyunge nyong, didongakna karo keluarga plus dukungan sekang suami tentunya ditambahi maning wingi didongakna nang mumpuni jere nyong hamil. Ya ngesuk nek anake nyong lahir waras selamat sehat nyong tek tanggap mumpuni maning. Mulane alhamdulillah teng dalem ingkang enggal mriki nggih kangge lantaran usaha golek maisha kula semanten kula ngaji teng daleme Pak Sakirin berarti 2019 napa nggih 2019 bener gue sedurunge corona 2019 awal alhamdulillah sampai hari ini putrinipun ingkang kala semanten lebar kula ngaji njur Ibu Siti Rohayati hamil sakniki larene nggih pun menika Ananda Winda Sofiatun Azizah sudah berumur 5 tahun. Alhamdulillah ayu sehat cerdas ginuk-ginuk kayak Bu Siti Rohayatun. Derek seneng kula alhamdulillah panjenenganipun Bu Siti Rohayatun kali Pak Sakirin adalah siapa? Iya, Siti Rohayati Rohayatun. Karo arep sing amplop iki malah kelalen. Maka hari ini niate adalah sedekah. Niate napa, Bu? Sedekah sing duwe tratak ya dadi ngode.
rebanane dadi uli saweran, bakule payu kabeh. Jenengan rawuh wonten mriki ala angsal snack barangan iya bakule sembako. Snack ya sepirang-pirang alhamdulillah. Niki kepetunge sedekah. Bayangna nek lebar salat duhur paling enak kan derek sunai Kanjeng Nabi koilulah istirahat leye-leye tidur. Tapi jenengan rawuh wonten mriki di bawah matahari terik panas wau sampai tiker plastik nggo alas ora keduman snack pun ya ikhlas sampai sangu duit akeh nggo jajan langsung telas. Nek secara kasat mata dunia kan mending turunan nang omah nyekel remote karo nonton Ku Menangis. Apa? Ulangi ke mesti ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro ke. Seneng banget arep gawe story karo WhatsApp. Ora nana ulangi bebek nyong bebek. Lebar salat duhur paling enak istirahat leyeh-leyeh goreng bakwan karo pijet-pijetan. Tapi nang apa panjenengan rawuh wonten mriki niki karena kita sadar jebule menungsa urip nang alam dunya lagi gawe amal apik onje sekedap. Pripun? Oh, wis ora si daudan kon balik maning jenengan ring anah. Pun dilenggahi jenengan saged kali ndodok mboten napa-napa Bung kadar kula sering ngadeg teng mriki nuwun sewu kula niki ngajine menyesuaikan panggenan. Onje sekedap jenengan kali menyesuaikan nggih Bung nggih ketimbang jenengan kena sentak karo ibu-ibu sing ya Allah jan trengginas banget. Onje matur nuwun sanget saking Bu Siti Rohayati kali Ananda Winda niki anak putra nomor sekawanipun matur nuwun sanget. Niku ora foto-foto dhisit niki Ibu. Mboten wau pun foto-foto. Pancen wong angger bayari malah kadang ora kaken werna pancen. Sing bayari malah biasane jan ora kaken werna kuwi nang ndi pancen alhamdulillah. Sing bayari mumpuni niku ora gelem njaluk foto-foto macem-macem. Oh sing pating cerongok njaluk foto. Termasuk jenengan gue. Jujur mawon kula niku zaman media sosial kados niki nek weruh HP kula niku malah mandan trauma niku. Apa malih nek tiang nyepeng HP kathah kadang-kadang nggone nyoting kula ya jane ya niate apik saking senenge ketemu mumpuni Bu. Tapi terkadang ibu-ibu niku angger nyoting nyong contoh ya ki HP-ne kiraine nyong. Jan kadang-kadang gue nyoting kuwi nganti ngarep tekan ngene mripate nyok. Ngobaten ki nyoting apa iku ya Allah Gusti. Matur nuwun Ibu Siti Rohayati, Ipa Sakirin sakeluarga tepuk tangan dulu matur nuwun sanget. Niki mboten sepintena tapi niki namung tali asih. Saking senenge Ibu Rohayati menika dipun paringi sehat panjang umur karena beliau menika memang oleh Allah dipun paringi ujian sakit. Lah ujian sakit niki memang nuwun sewu sangat mempengaruhi janin teng kandungan. Mulane kalau semanten lebar pengaosane kula kok ternyata memang alhamdulillah dipun paringi jatah hamil langsung cek teng rumah sakit sampai dipun dampingi dokter selalu sehingga melahirkan Ananda Winda ingkang alhamdulillah sehat malah jan apik banget muga-muga dadi bocah sing sholihah. Dadi anak sing qurrata ayun, sing saged mendem jron junjung dur karo tiyang sepahipun. Sumrambah kali putra-putrine kula panjenengan sedaya Allahumma. Niate Pak Sakirin karo Ibu Siti Rohayati dalam rangka gawe amal apik seakeh-akeh. Arep golet ganjaran, golet sangu, ya siki ki mumpung nang alam dunya. Karena nek wis mati itu hari pembalasan namanya. Tapi ya pancen bener zaman sakniki niki wong sing ganjarane akeh karo sing dosane akeh mlaku bareng kuwi keton pada bae. Halo. Wong sing banyak pahalanya karo wong sing banyak dosanya mlaku bareng kuwi langka bedane. Bukti nyata sing maca Quran jilbaban, sing ora tau maca Quran ya jilbaban.
Sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora salat ya jilbaban. Maring pasar jilbaban, nampa BLT ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya ibu-ibu ana sing batin. Lah nyong wong wadon apik-apik jilbaban kok dipadakna karo wong wadon gatelen. Sia-sia dong nyonggone jilbaban. Ora Yu Sartina. Soalnya konsepnya begini, siang hari langit biru cuaca cerah, bahasa Jepangnya cuaca cerah kuwi terang glentang. Terang apa? Terang apa? Siang hari terang glentang jenengan naik sepeda motor, lampu nang sepeda motor nek diagem siang hari lampune kan ra penting-penting amat. Wong nyatane panjenengan menika nek lampu nang siang hari ya mestine wis padang ora nganggo lampu. Tapi walaupun lampu nang sepeda motor siang hari ora ana tujuane nggo ngapa, tapi kan ora usah lampune mawi diprotoli. Kenapa ora mawi diprotoli? Kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah tujuan lampu nang sepeda motor bakal keton tujuane nggo ngapa. Pada dinane iki ganjaran kita nutup aurat, ganjarane sholat jamaah, ganjarane golet nafkah bersih halal, ganjarane api karo tanggane, ganjaran didik anaknya dadi bocah sing pinter ngaji. Nang alam dunya nggone ngumpul-ngumpul lah ganjaran, ora penting-penting amat wong ganjaran sing dikumpul-kumpul ya ora kena nggo bayari dongkelan sawah. Tapi walaupun ganjaran hari ini ora penting-penting amat, tapi kan senja kehidupan akan datang. Ngene iku sing darani mati. Mulane kenang apa dipikir-pikir ya, Pak Sakirin karo Bu Siti Rohayati. Nek pancen dasare wong pelit, nggo ngapa sih anak pengajian geden-gedenan kayak gie? Bayar mumpuni bewis larang. Urung tradake, urung sound sisteme, urung seneke, urung sing setetek bengeke. Nggih mboten? Dipikir-pikir monggo, nek pancen Pak Sakirin karo Bu Siti Rohayati ku wong kumet, wong betitil, kan mending go sugih dewek. Tapi kena apa kok beliau kepingin ngontenaken pengajian niki diniataken sedekah ngumpul-ngumpul ganjaran. Karena mesti rata-rata wong sukses niku bertahap saking anane wong ora duwe dadi wong sukses. Nggih mboten? Cuma memang hari ini kudu kuat mentale. Melarat ya dikawusi tanggane, bareng sugi ya dicurigani tanggane. Nggih mboten? Pas lagi melarat orang nana sedulur sing gelem merek. Soalnya apa? Kuatir mbok nganti diutangi. Bareng wis sugih gendong tangan mlaku ben dicurigani kayak gendong tuyul. Jenenge urip nang alam dunya iki gue. Mulane kenang apa panjenenganipun Pak Sakirin Ibu Siti Rohayati nyuwun berkah dongane panjenengan. Moga-moga Pak Sakirin Ibu Siti Rohayati sak keluargi sak putra wayah keturunan diparingi sehat panjang umur, umur sing barokah, rezeki usaha sing lancar, kanggo enteng lakoni ibadah. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaaken anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon tok nyong. Kanjeng Nabi dawuh arbaatun min kanzil jannah, ternyata surga punya 4 perbendaharaan. Bahasa simpele perbendaharaan niku tabungan. Bahasa Cinane tabungan ke celengan. Cel Ibu ngucap ya Allah mumpuni bocah kok lenjeh temen. Ujar wis nikah si lenjeh bae. Jane wis diomongin nang bojone nyong. Nyong ora li lenjeh-lenjeh. Tapi nakina kepriwe meneng nek ora lenjeh ora li akeh jerene. Akeh jamaah maksude. Arbaatun min kanzil jannah, surga punya 4 perbendaharaan, 2 papat celengan. Apa ge celengane swarga? Yang pertama ge diwastani infakus sodakoh.
tak ulang sebisa maning mandan kelalen. Berarti nyong sing menungsa dudu malaikat. Yang pertama celengane swarga gene iku diwastani ikhfaus shadaqah. Saya ulang, ikhfaus shadaqah. Tulis sodakoh. Beto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Negawane apa? HP. Pantesan HP-ne wis kebek storine gambare mumpuni tok. Ya ora apa-apa, moga-moga ya HP-ne sing manfaat. Zaman seniki zamane zaman HP. Bayi nembe lahir be cekelane HP. Mari ngalas be sangune HP. Sing terpenting HP-ne niku digunakna sing positif, khususnya ke ibu-ibu Facebook Pro. Gawe konten, gue konten sing bermanfaat. Aja konten sampah. Lah jerene kan menghasilkan duit. Nek duitnya menghasilkan, tapi kok konten ini kok konten yang mempermalukan diri sendiri, mempermalukan keluarga, ngisin-ngisini bojo, tidak menjaga marwah suami. Berarti rezeki yang didapat kuwi jenenge syubhat. Napa niku syubhat? Halal ora, haram ya ora. Halale wong ora nyolong. Kan ora nyolong, ora nyorok hak yatim, ora korupsi, ora nipu. Tapi kan ya juga diwastani mandan haram karena nopo nggone golek rezeki dari mempermalukan diri sendiri. Konten-konten yang tidak edukatif, jarene hiburan tapi isine jorok dan lain-lain sebagainya. Maka rezeki yang didapat dadi syubhat. Halal ora, haram ya ora. Makenen wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keslomot bara api. Bara api nek cara Cilacap gonku diwastani bamba. Nek nang Brebes, Tegal, Pemalang nyebute wangwa. Nek nang daerah Pekalongan, Batang, Kendal nyebute wongwo. Nanggone Temanggung mertuane nyong nyebute akhinal kiram Romo Ki Haji Usman Ridho ke cilik ireng merongos ke gigi mantu kiai guys. Nang Temanggung nyebute mowo. Nang daerah Magelang ada sedikit yang nyebut mowo, ada yang nyebut wowo. Nang Cilacap gonku bamba, cara wiradadi bamba. Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot bamba, mesti ana bekase. Mulane kula panjenengan sedaya sing padha duwe akun Facebook Pro, monggo jenengan tiang estri golet penghasilan tambahan nggak masalah. Tapi saya harap konten-kontennya sing sae umpamine hiburan ya tetep nganggo adab, nganggo etika, jaga marwah ben rezeki sing dihasil pun sing halal. Allahumma celengane swarga ikhfaus shadaqah, artinya sodakoh yang disamarkan. Gusti Allah niku pancen duwe sifat salah satunya al-ghani, yang artinya Gusti Allah maha kaya raya. Saking sifat sugih Gusti Allah ingkang maha kaya raya, diantara kita memang ada yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi kita sing dilebihkan hartanya ya gak mau usah menjadikan atine tinggi hati. Soalnya buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang tiap tahun umroh haji berulang kali gak usah sombong dong. Sing tumpakane motor PCI gelange selengen nganti tekan kelek gak usah sombong dong. Sing umahe mewah lantai sewidak rolas gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Yang jadi bupati gak usah sombong Ti. Yang jadi camat gak usah sombong Mat. Yang jadi kapolsek gak usah sombong. Giliran polisi orang enak temen ya melas.
Sing dadi lurah nggak usah sombong. Lur. Kenapa kita nggak boleh sombong? Karena justru semakin sugih kita semakin ngerti jebule wong sugih tanggung jawabe gede. Aku pinter jenengan nggone semaur. Wong sugih kuwi tanggung jawabe gede lah. Pertinyi. Wong sugih itu orang yang bagaimana sih? Secara fikih, sugih itu adalah konsepnya belanja kebutuhan per hari ping 30 dina sebulan hasilnya ketemu pira. Nah nek jatah per bulan gajinya pendapatannya niku sesuai dengan hari-hari nggo belanja berarti niku diwastani sugih anggar ketemu niku sesuai dengan jatah harian ingkang terpenuhi. Contoh begini, jatah belanja sedina nggo tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uya, nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, tuku gas LPG, tuku beras, setor arisan, nggo kondangan, apal. Ora apal kepring pada ibu rumah tangga yang ngerti kebutuhan. Jatah belanjane ibu-ibu wiradadi perharinya gue 300.000 rupiah. Oh. 300.000 per dina gue cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh, berarti wong wadon wiradadi ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nenyong ngomong jatah belanja sedina 300.000 nyagi belani sampean, Bu. Penang kok tekan ngomah jatah belanja di jalan ditambahi. Apa? Ngaeng. Dadi 300.000 sedina kuwi ngaeng. Lawas banget ora krungu basa ngaeng. Nyong ngaji nang ngendi-ngendi ya, ora ana basa ngaeng. Yakin temenan. Selawas-selawas nyong setahun 8 bulan nang Temanggung, nang kan ora ana basa ngaeng. Sing jarene pada ngapak Brebes, Tegal, Pemalang ora ana basa ngaeng. Anane kuwi Banyumasan, Cilacap tok pancen sing ana basa ngaeng. Ngaeng gue artine boro-boro. Tapi nek boro-boro mah masih kelas biasa. Nek ngaeng gue saking orang ngandele. Alah ngaeng saking orang ngandele gue. Dadi angger sedina 300.000 gue ngaeng. Ya wis sedina 50.000 cukup. Hari kurang. 50 kurang. 1 sedina kurang. Oh ya wis, pancen kayak gila resiko anggar takon karo ibu rumah tangga yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri kayak gue pancen. 300 kakian 100 kurang. Ya wis sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600 gue ngitung kepriye kok. 6 juta. 200.000 ping 30 dina sebulan ke sama dengan 6 juta. Dadi angger ana warga wiradadi dalam 1 bulannya kok pendapatannya mendekati 5 juta atau sampai mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Iya kan kita ulang maning dadi kayak ibu modele ya. Tak ulang ke ben jenengan ora salah paham. Wong sugih kowe kepriwe? Kan niki kesepakatan, 50 kowe kurang. 100 jarene kurang ana skincare lah sapi turute. Akhirnya kan memang 200.000 guys cukup. Lah 200.000 ping 30 dina berarti kan 6 juta. Jadi kalau ada warga nang wiradadi, jenengan mangko tekan ngomah ngitung kebutuhan per hari niku pira. Kok nganti nun sewu pendapatan per bulannya niku melebihi saking kebutuhan pokok atau mencukupi kebutuhan pokok berarti termasuk kategori wong sugih. 200.000 per dina ya lah guru TK Bu, gaji sebulan kok mung 200.000. Guru honorer seluruh Indonesia niku dari 300.000 mundak dadi 400.000. Jan mundake 1 stok per wulan kue jajal. Lan jenengan ki kudu gede syukure sing penghasilane udu PNS udu honorer tapi rezekine per bulane wis jutaan, muga-muga sing berkah.
Padahal guru TK kuwi tanggung jawabnya gede banget loh Bu. Soalnya yang ndek TK nang omah. TK kula non sewu memang TK Aisyah. Lah kula niki adalah fatayat saking NU malah. Tapi ngapunten, kula semanten kula ndamel gedung. Gedungnya niki kangge lare-lare ngaji. Nah, model saya adalah siapa cepat dia dapat monggo. Ternyata dari Muhammadiyah Aisyah niku rawuh tenggen kula ngucap begini, Mbak Mumpuni, kami ini punya santri anak-anak TK niku banyak sangat. Malah gedungnya sampai orang muat. Dan niki nun sewu kalangan yang menitipkan anak-anak TK Aisyah niku tidak hanya daerah Grumbule kula. Lah nun sewu nek panjenengan kok gedungnya kula ampil kula sambut, saya pinjem nggo nitip anak-anak TK Aisyah boleh atau tidak. Akhirnya kula musyawarah karo keluarga dan hasilnya musyawarah adalah monggo panjenengan anak-anak TK Aisyah ngaji tenggene gedunge kula. Cuma memang ngapunten Grumbule kula niki adalah beramaliah NU. LDKI cuma satu rumah, Muhammadiyah malah mboten nonton. Dados ngapunten yang lain NU sedanten. Umpama namanya gedung TK Aisyah, tapi gurune adalah dari muslimat dan yang diajarkan niku amaliah NU niku kepripun, ujar kula badhe nolak nggih. Tapi ternyata malah Aisyah, oh malah saya niku Mbak Mumpuni niki malah justru kolaborasi antara Muhammadiyah dan NU sehingga alhamdulillah TK Aisyah kami sudah sekitar 6 tahun lebih niki meluluskan anak-anak TK yang namanya TK Aisyah tapi ajarannya NU, gurune muslimat. Nyatanya alhamdulillah tekan seprene lancar-lancar mawon dan menurut saya bukan kula niki melanggar aturannya NU tapi justru kebijaksanaan berpikir dewasa niki adalah dengan menerima perbedaan tapi dengan hati sing pada ademe sehingga walaupun kula muslimat mufatayat tapi tetap sedularan karo Asia. Saya harap di sini pun begitu. Kalau ada Muhammadiyah kita NU monggolah saling bersinergi urip sing guyub rukun sing aman-aman mawon. Cocok? Setuju? Guru TK lenyong diundang ceramah kok nyeramai bocah TK. Ya bocah pating pecicil banget Bu, ya Allah. Gentlemenan ngagi mikir ya, sing bocah SMP gede setitik esiman dan lumayan lah walaupun ya nakal kadang bocah SMP lah. Bocah SMP kan langu-langune gue. Langu-langune nglangoni. Mandan SMA setitik is mandan bisa teratur lah walaupun kadang ya ana sing nakal tapi bocah TK Bu ya Allah penting pecicil banget nyong nembe salam ana sing rebutan wedang ana sing rebutan tas jambak-jambakan ana sing salto karo kayang jajal yakin yang terus ngucap kayak giring-giring Bu Guru oke dikondusifkan dulu anak-anaknya baru kula bisa ceramah gurune maju nang ngarepe nyong ngambil alih posisi. Akhirnya guru TK ngucap kayak gini, anak-anak dengarkan ibu ya, sikap anak soleh, dep bocah meneng kabeh Bu, nyong buatin pawange gitu. Bayang nak, anak-anak TK Bu nang sekolah, pipis ya sing nyewoki gurune, nangis sing ngeneng-ngeneng ya gurune, bocah dadi mandan pinter pun ya sing didik gurune, nggih mboten? Guru honorer sebulan 400.000, guru TK sebulan mung 150.000. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap. Bareng-bareng ya bareng-bareng. Nyong age ora memojokkan pemerintah gue ora, tapi mikir bareng-bareng lah Bu. Bayangna ya, sing DPR Dewan Perwakilan Rakyat kan malah guru TK. Malah bener-bener ngurmati putaning jenengan saya kok bayarannya 150.000 lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggongap sugih nang Wiradadi sedina 200.000 sebulan gue 6 juta diarani sugih lah DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta gue kos-kosan kayak ngap nyong agora mojokna pemerintah kuwi ora cuma ayuh nang desa gede syukure Bu seora-orane duwe duit nang desa utang karo tanggane sidi-sili ora-orane duwe duit nang desa rajek esek kena dijangan iya rajeke jenengan kan udah rajeke kayak Pak Sakirin
rajegik sekang godhong budin, godhong muntul, caklat cikli, godhong mangkokan. Seora-orane ndek duit nang desa, esi bisa jangan urip, nggih mboten? Esi bisa ngeluban, nggih mboten? Mulane wong sugih kuwi malah tanggung jawabnya gede. Semakin kita dewasa dan semakin kita sugih, lebih sadar jebule zakat niku terikat haul dan nisab, infak niku terkait keadaan dan kemampuan, tapi sodakoh tidak terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, monggo sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang mandan kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya, sing sugih temenanan, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih berarti kan sugih separuh. Sampai sing orang duwe duit pun monggo sedekah. Sampai ana ungkapan kayak gini, wa khairu sedekah linafdil hayah. Jebule saapik-apike sedekah linafdil hayah sing bisa nggo nyambung nyawa. Mulane wong NU mohon izin kalau di sini ada yang Muhammadiyah, wong NU itu identik itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Nggih Bu nggih? Cara nggonku selamatan diarani kepungan. Cara kene seneng banget ketemu tanggane dewek nang kene. Wong NU itik-itik kepungan. Tuku motor anyar kepungan, bayari sawah kepungan, lulus P3K kepungan, gawe umah wis dadi anake sepit anu meteng maning kepungan maning. Ya Allah, wong NU gede-gede kepungan. Janjane ya Bu, kepungan gue ya paling kan lawe gue ora gue lah. Sing dimasak be kadang-kadang bocah zaman sik ora doyan. Malah zaman min ribet maning anggar wong kepungan. Kadang-kadang kan nonton kepungan sing ana ya tumpeng ya mingkung, nggih mboten? Apa maning wong kebak, matang sasi, mitung sasi dan panganane warna-warna banget malah jan titek banget. Ana klubanan, ana rujak, ana lostro. Mriki tes wonten lostro mboten? Lah yangel banget mbok gawe lostro. Sepangane angel-angel gore gawe kok jan rasane kayak kae ya Allah. Wujudnya kayak kae barang. Ayo dipikir bareng-bareng. Ternyata ya jenengan wonten sing mboten ngertos lostro. Lostro niku bahan dasarnya adalah godhong lumbu. Nggih Bu? Ingkang ditumbuk nggih. Cara kene ditumbuk apa? Dibebek, dimasak. Jane ya rasane mandan kayak buntil, tapi nek buntil kan malah godhong lumbune nggo bungkus kelapa, nggih. Tapi nek lostro niku adalah godhong lumbu sing dibebek. Lah ngerti terus gari dimasak kan kayak mandan mirip kae. Dan uniknya ya Bu ya, hanya ada di daerah Banyumasan. Daerah mereka niku mboten nonton. Artinya jane kayak Bu maksude wong keba gue. Panganan urap kluban niku kan panganane wong ora duwe. Panganane wong desa nun sewu sangat. Tapi kok didamel pas nanggone acara wong kebak matang sasi wong duwe anak. Artinya lagi njaluk karo Gusti Allah, ya Allah, saumpama ngesuk anake nyong kok dadi wong sugih, dadi wong sukses, tetep dadi wong sing rendah hati. Kayak dene kluban, walaupun panganan sing ora enak tapi disenengi wong pirang-pirang. Dadi senajan wong sing sugih tapi tetep andap asor. Kluban ki panganane wong andap asor, wong ora duwe, tapi disenengi wong akeh dan langka sing ngilari. Maka kula panjenengan sedaya janjane acarane wong slametan kuwi isine filosofi. Sing gawe tumpeng ayam ingkung niku pun makna-makna filosofi jane. Tumpeng kuwi bunder ngisore lanci pucuke. Bunder kuwi artine urip kuwi melingkar dina-dina. Golek rezeki, golek sandang pangan, golek jodoh, golek ilmu, serawung karo masyarakat, serawung karo keluarga. Dina-dina mung kayak gedhok isine, muter bae kayak gue ketemune ora kayak gue. Tapi satu titik pusate kabeh mau golek ridone Gusti. Jodone ayam ingkung,
Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Engkene Wiradadi ayame ingkung sikile ditekuk apa selonjor? Ditekuk, Sing selonjor berarti semuten. Ora apa-apa, ora usah ditekuk, njenengan udu ingkung ora usah ditekuk ora apa-apa. Nek ingkunge selonjor berarti ayam ingkunge semuten. Wong jenengan ya sikile ora usah ditekuk wong udu ingkung. Ora apa-apa selonjor bae ngono. Ayam ingkung sikile ditekuk kuwi nggambarna wong sing lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi walaupun tumpeng kuwi dina-dina ngisore melingkar urip dina-dina satu pusate nggolat ridhone Gusti Allah, ridhone adalah dengan cara sujud ya kuwi nglakoni salat. Umpamane selamatan orang gawe tumpeng orang gawe ayam ingkung ora apa-apa. Cuma memang ora ana makna filosofine. Tetep ganjarane sedekah. Seniki kan akeh selamatan digawe mentahan kabeh uli-uli bandulan. Nggih mboten? Tumpenge diganti beras mentah, ananduk, nggih Bu. Kecap gula kopi teh. Ayam ingkunge diganti karo super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Boleh. Wong niate sedekah kok. Jangankan titek gawe sembako. Niki kan kita bisane ana selamatan kepungan kuwi linafdil hayah, nggo nyambung nyawa. Nyong pindah maring Temanggung mohon izin nggih kula seniki sudah wong Cilacap. Kula niku wis wong Temanggung melu suami. Segagah-gagahe kula wong wadon bisa ceramah kan memang kula niki duwe hak kekuasaan untuk ngatur bojone nyong. Tapi jenenge istri nyong tetep wong wadon golek ridhone suami. Dadi saya sekarang mengintili suami. Mengintili. Ikut suami mulane plat mobil nyong wis ora R tapi AA. Teng Temanggung selamatan kepungan diarani bancaan. Bancakan. Dadi dik-dik bancaan. Malah teng mriko bancaane sering banget Bu. Muharram bancakan, Rajaban bancaan, arep munggah salat Idul Fitri sewise bancaan. Tidak adalah bancakan. Mari meriang ya bancakan. Anake payu rabi nembe duwe calon bancaan. Tapi nang kana sederhana bancakane. Dadi urap lembayung, ngertos lembayung nggih? Kluban lembayung dikuletna sega. Jadi kuletna langsung diarani sega megono. Nek nang Pekalongan sega megonone ora kaya gue. Sega megono nang Pekalongan gue nganggo gori. Ngertos gori? Gori kon ketewel. Nggih, sing tesi pentil gue babal. Sekakange babal gori. Nek usia gori gue jan agen-agenake dimasak gue. Dioseng tok ya enak. Campuri sop welah. Santeni ya enak, go campuran sayur asem ya enak, kuwi gori. Sekakange gori ketewel, ketewele mateng jenenge nang. Kena kelasnya masing-masing. Lah nang Pekalongan gorine kuwi dicacak, dicampuri bumbu kencur karo kelapa, kuwi jenenge sega megono. Lah nang Temanggung hanya sega dikuletna uraban lembayung nyong buatin warang urung kayak gitu. Jengke panganan sing bocah sik ora doyan babar blas. Tapi Bu, walaupun kira-kira nun sewu ya nasi ngomong, paling wong jenenge wong bancakan kayak wong selamatan ujung-ujungnya ngompan pitik, ora masalah. Pitike dimpani bancakan selamatan kepungan utawi sisa basine kepungan. Kan pitike dadi urip. Tetep tujuane linafdil hayah. Sedekah sing paling apik kuwi nggo nyambung nyawa. Sampai jenengan sing ora gelem ribet atau yang nun sewu bukan NU arep ora selamatan pun ora masalah karena sedekah yang paling murah niku adalah di agama Islam. Sampai tabas sumuka senyumen jenengan fi wajahi akhika teng saudarane jenengan laka sedekah ngendikane Kanjeng Nabi. Nggih niku sedekah. Ora ndek duit, ora ndek harta, ora ndek ilmu nggo sedekah, ora ndek muntul, ora ndek bolet, ora ndek budin nggo sedekah. Silakan nyengir. Nah, langsung praktek jenengan sedekah karo nyong kowe. Sampeyan ndek duit sedekah nyengir tok ora apa-apa. Nyengir kuwi kudu nyengir dhewe kan. Gemrapyak seneng takon.
Ki maksudnya kayak gue ramah. Aja senenge prangat-prangu japrat-japrut metutut kayak celurut. Kemrapyak seneng takon nyunanu wajahe dasare kayak gue mumpuni wajah-wajah judes nek ketemu wong sing penting takon ramah sumeh kan ora semau urusane dheweke karo Gusti Allah kok njenengan niku niate sedekah nggih to Bu dan Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Gusti Allah langsung ing tubtus sedaqati fa ni'mahia ternyata sedekah yang diumumkan niku baik. Contoh hari ini KB ngerti ya Allah Jan sakirin duitan banget kok ya wis nanggap mumpuni nanggap maning Jan duitnya kayak ngapa ya Jan kayak KB no biaya sakirin dek iya kan KB kerungu ge bahwa Pak Sakirin nanggapi mumpuni niku modal pribadi itu ndak masalah dan itu baik. Dalam rangka apa sedekah diumumkan? Sering kan saniki anggar bar bangun masjid, bangun TPQ atau pengajian umum, niku bendahara mesti laporan. Pamane laporan Bapak Ibu, hari ini kita membangun TPQ, biaya semuanya besar niku 30 juta rupiah umpamane. 30 juta niki adalah yang 25 juta swadaya urunan saking masyarakat dan wali santri. Tapi ada sedekah terbesar dari bos sembako ya Pak Sakirin sebesar 5 juta umpamane. Lah niki disiarkan itu untuk apa? Untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kikir, kayu pilku, danil. Kadang soalnya maaf ya, si pelit kurungan wong sedekah bukannya hatinya tergerak ikut sedekah malah kadang-kadang nyidra. Ana lho wong pelit wis sedekah ora melu nyumbang ora tapi nyidra dengan ucapan jarene bos. Aweh mung 5 juta. Lah. Nyong nek sugih kaya Sakirin gone sedekah ora mung 5, 2 kali lipate gue. Gue kadang-kadang ana wong model kayak gue. Wis sedekah ora, nyumbang ora tapi ngomong ala nyidra karo sing sedekah ana wong kene kayak gue. Akeh. Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna biru. Kerudungnya warna biru. Sorry ya. Kerudung biru ora mung mumpuni tok. Akeh wong kayak biru ki biru ke. Dadi angger wong pelit ora gelem sedekah tapi nyidra biasanya kerudungnya biru. Oke, wonge jago apa ngadeg? Wonge nyekel mik. Pernah weruh kowe nyong. Baru kali ini anak pengajian punya ini gue tumbal. Untungnya wonge ora tersinggungan. Jajan nek tersinggungan mik teglek anak tertinggal bali wong amplop wis tak tampani. Sot kena amplop wis tak tampani. Wani ngomong dirungkuna disit kene ngomong. Sedekah yang diumumkan niku baik. Kuwi ngendikane Gusti Allah langsung untuk apa? Yang tujuannya untuk syiar. Tapi sedekah diam-diam jauh lebih baik. Tekulang. Sedekah yang diumumkan ke apik. Tapi jauh lebih baik sedekah diam-diam. Contoh jenengan maring masjid warna sing weruh mbok ora sing weruh ge nyemplungna duit 5 juta. Ya 5.000 lah ora apa-apa. Nyemplungna duit 5.000. Karena tangan kanan memberi, tangan kiri enggak usah tahu. Mulane ikhfaus sedekah nek cara santri ki diarani sedekah demit. Kudu sedekah pelit. Sedekah demit. Demit ki kan ora kabeh wong bisa weruh demit. Jadi bisa weruh demit niku kudune alise idepe cabuti disit perotoli ben bisa weruh belis. Ora kabeh wong bisa weruh demit. Mulane ikhfaus sedekah nek cara santri ki sedekah demit, sedekah yang diam-diam. Pada intinya sedekah diam-diam niku hanya untuk sekedar menghindari dari sifat ria. Kan hanya kita sendiri yang tahu sombong apa orane, pamer apa orane, jaluk dianggap apa orane hanya kita yang tahu. Sehingga sedekah diam-diam lebih apik karena memang sedekah yang diumumkan itu mandan samar-samar. Niate siar tapi mungkin kecampur mandan karo pamer kan nun sewu ning ngapunten ingkang kathah. Tapi nek pengajian kados niki mau wis ora mawi
diam-diam mana wis ngerti kabeh nggih to Bu. Jelas wong anu hajat pribadi, maka niataken sedekah dalam rangka nolak bala narik rezeki sing beto manfaat barokallahumma. Amin. Ngomong-ngomong jam berapa sekarang? Jam berapa? Jam berapa sekarang? Jam 2. Jam 2 waktu Indonesia Wiradadi. Oh, dadi nang Wiradadi jamnya mundur. Berarti Wiradadi pada pinter ngapusi. Celengan swarga yang pertama ikhfa'us shadaqah, yang kedua wakit manul musibah. Saya ulang, celengane swarga si nomor kali wakit manul musibah, musibah yang disembunyikan, menyembunyikan musibah. Kecuali musibah bencana alam, niki nggak bisa disembunyikan. Kabeh wong malah kudu ngerti supaya apa? Untuk membantu saling tolong menolong. Kayak saudara-saudara kita di Sumatera Barat, Sumatera Utara, di Aceh. Niki kan sahabat kenging musibah, panjenengan nek kepingin badhe nulung silahkan panjenengan bisa menghubungi Lazisnu Banyumas utawi yang Muhammadiyah Lazismu Muhammadiyah. Niku insyaallah biaya-biaya mesti tersalurkan. Karena jamaah seniki memang kata yang namanya penipuan-penipuan berkedok online. Dados nek kula pribadi menawi badhe nulung-nulung saking bencana musibah, kula menghubungi Lazisnu. Malah langsung dapat surat akta wakaf infak sedekah niku wonten surate langsung nggih disalurkan. Menawi panjenengan kok tergerak badhe sedekah, maka saya arakan silakan menghubungi Lazisnu Banyumas. Niku wis ana nomor HP-ne, wis ana nomor rekeningnya, silahkan monggo. Tapi yang dimaksud menyembunyikan musibah adalah musibah pribadi. Yang ternyata hari ini zaman akhir bumene wis tua wong ana musibah malah terkadang seneng. Soalnya apa? Kena nggo konten. Malah nggo gawe film sampai difilmkan ipar adalah apal kabeh ya. Jebule jenengan seneng nonton film jebule ya Bu ya. Ora digawe film, digawe konten, digawe status nang Facebook, nang story WhatsApp. Kadang-kadang ana wong kena musibah nyindir bojone dhewek, umpamane suami tumbenan gawe caption tulisane ciri-ciri istri cerewet 7 turunan. Sing wadon balesi maning dasar mertua ladak. Gawe caption maning suami mokondo modal omong doang. Ini kan musibah pribadi tapi disiarkan sehingga kabeh wong dadi ngerti. Maaf ya jenenge urip niki ora kabeh seneng, ora kabeh sengit, Bu. Contoh kula ibarate, jangankan kula yang public figure, panjenengan mawon yang nun sewune masyarakat biasa, ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Jenengan nek kagi uli rejeki kok digawe caption nang status, sing sengit kuwi malah tambah sengit. Jenengan anggerana musibah, anggerana rejeki. Lah ana musibah digawe status, luwih-luwih kana senenge malah saking senenge nganti keprok. Ngene keprok ora karo tangan maning karo sikil. Ki wong Bu, ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Sehingga ketika ada musibah cara menerimanya bagaimana? Dengan bersabar, tidak untuk diumbar tapi dicarikan solusi. Kadang wong ngomong, Gusti Allah jane kuwi adil apa ora sih? Dene nyong kiye wis salat ngibadah dene ujiane berat banget. Wong kena ujian niku nggo meningkatkan status kelas jenengan. Ibaratnya bocah sekolah lah. Nek sekolah mangkat terus, sekolah rajin, sekolah pinter, pas anak ujian mesti garape bener. Nek garape bener lulus, bareng lulus mengko naik kelas. Kayak kita nih, kita ki lagi sekolah ki ngaji ke sekolah, sholat sekolah, puasa sekolah, sodako sekolah, gawe apik karo keluarga sekolah, gawe apik karo tanggane, niki lagi sekolah. Karena sekolah rajin, sekolah bener, mengkoling nggone garap ujian pinter. Nek garap ujiannya pinter, ketika diuji nang Gusti Allah lulus, maka loloslah kita dadi hambane Gusti Allah, naik kelas kualitas iman takwane. Tapi terkadang nang Indonesia pancen nun sewune, sholat ora pernah, berarti kan ratu sekolah gue. Sholat ora pernah, pengajian radoyan ngomongnya ala watake ala sifatnya ala senenge padu pamer pelit medit betitil bakil ku jelantir kayu pilku danil. Sholat nang masjid ya ora tahu. Sholat ngidul fitri setahun sepisan.
Ya iya setahun sepisan iki tok. Dina-dina liyane blas ora tau ngambah masjid. Bareng kena musibah kok dheweke ngucap kayak ya Allah. Nyong jadi salah apa? Dene nyong ujiane berat temen. Ujar nyong ya nyong kelakuane apik. Nyong jadi salah apa? Dene nyong diuji karo jenengan. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujian Iki kan wis ngomong, salat ki sekolah. Ki kita gawe amalat iki lagi sekolah ki. Supaya apa? Ketika diuji bisa nggarap ujian. Loh salat ora tahu kok kena musibah. Ya Allah. Ujian nyong berat temen, siapa sing nguji? Sekolah ora ujian Dadi nek ana musibah kita nerima dengan sabar, tidak untuk diumbar. Tapi mumpuni nyong ki mentale ora kuatan. Nyong nek ana musibah pasti kudu cerita karo batire. Boleh. Karena mental orang itu masing-masing, Bu. Anu gede dulen cir kuning urang bangir wiwite belalak kumis jelabet kayak tambang dadung sapi, sikut be kayak petel. Guares be kayak bantalan ril sepur. Tapi kekomong setitik meriang nganti tahunan drop setruk rambut rontok kabeh gering tahunan. Penyakit Bu, karena nun sewu mental orang tidak bisa kita samaratakan. Ana wong cilik ireng metekel dina-dina tukang deres tapi sholatnya ora tahu ketinggalan dan mentalnya kuat, ya bisa jadi seperti itu ada. Maka kita tidak boleh menyepelekan mental seseorang. Ana wong memang nek ana musibah cerita disit karo wong nembe bisa digoletna solusi. Boleh Anda menceritakan aib Anda kepada seseorang dalam rangka untuk ngudar ben lega. Tapi syaratnya ceritalah kepada orang yang bisa memegang amanah. Aja cerita karo wong sing lambene ember. Anak kadang-kadang wong kerudungan lambene ember kuwi anak. Oke. Mangkat wae mangkat. Ora satakun kerudung warna apa? Trauma, nyong trauma. Ujung-ujung nyong maning sing dadi tumbal soalnya. Deki ternyata wis jam setengah papat. Oke, rungokna dhisin. Nyong mau munggah jam loro kurang 10 menit. Lagi sekedap kali setengah papat. Ki ngajime wis sejam 30 menit punjul ki. Berarti kan ki aturan ngaji umum ki wis cukup. Cukup nggih? Dereng. Sing nyukupna Gusti Allah. Sing ngesi krasa urung cukup nanggap dhewek kok repot. Ke pisane wisan ke peteng banget kayak kedeleng ke. Man men. Soalnya wis peteng banget kie, kenang apa mulane wau kula ngaji karo Bu Siti Rohayati. Bu kula tak munggah gasik nggih Mbak mumpuni acarane mboten kata-kata kula nggih mboten jan saestu niki simpel banget Pak. Sakirin karo Bu Siti Rohayati pancen angger wong ora kaken macem ora pamer ora apa-apa. Kula ngaji pun ya enak rasane dok takon kabar foto-foto be ora njaluk foto mau Bu Siti Rohayati. Dulure yang paling celongok mau pada paksa kirin be sing de omah malah karo ngadeg nang sebelah nyong iki. Simpel banget karena beliau tidak jaluk disanjung tapi jaluk didongakaken. Mudah-mudahan Pak Sakirin kali Ibu Siti Rohayati sakeluargi dipun paringi sehat panjang umur. Dadi keluarga sing mawaddah warahmah sakinah, dijauhkan dari wabah musibah. Dadi keluarga sing mawaddah warahmah sakinah, keluarga sing ahlul ibadah, keluarga sing ahlul jannah, putra-putri ingkang soleh solehah, usahane lancar barokah. Sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Wis mampu nanggap mumpuni 2 kali berarti Pak Sakirin karo Bu Siti Rohayati geri nabung nggo tindak haji. Soale nanggap mumpuni wis mampu nyong krungu-krungu nanggap mumpuni kelarang soale. Lah iya ben nganti ping pindho berarti wis wayahe panjenenganipun Pak Sakirin Bu Siti Rohayati daftar haji. Ternyata pun daftar kantun nunggu panggilane mawon. Muga-muga digampilaken karo Gusti Allah Allahumma.
Ampun kondur min samangke doa dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Abdul Basir kagem derek mengimami doa pengasan dinten mardika sumangga. Saking kawula matur nuwun Pak Sakirin Ibu Siti Rohayati losun sing tesil lenggah mriki santai mawon rin nggih Bu nggih. 2 menit mawon samangke doa dimami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Abdul Basir sumangga. Saking kula sedaya lepat nyaki papunten ingkang kathah. Mudah-mudahan panjang kondur kanthi lujeng widodon mboten wonten alangan satunggal menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.